Pamun sembah suwun saking Eropa ugi pawon sembah suwun nggih mugi dadosaken barokah. Amin. Inci taline ngasmara. Giliran Mas Dono. Om Dono saking Terban. Saking Terban. Semoga pun ayahi. Tak kira pangkling Om Dono. Soe gak mampir. Tak kira dalane lali. Oke baik ya taline ngasmara ajeng. Aji. Yes.
Terima kasih Mas Dono. Thank you. Lho masih nak. Ajeng. Alah nak aja ki rasa-rasa nampani ya Om. Wae. Masih. Cetara. Alah sama tersuwun. Bos sabar nggih Bos. Niki jenengan niki sesuai urutan Bos katresnan sejati dereng. Anjing. Kasunyatan dereng lah nggih urut. Kasunyatan nggih dereng. Diurut nggih. Aku pokok tak eling-eling Napa Safik. niku mau? Jambu alas ngono Oh, arek. nggih. Ditunggu Pak. Pak, sampean ngertos Safik dereng bayar. Safik. Oh iya pokok tak eling-eling temenan. Tidak mau. Gak ngerti aku piyayine. Sing joget wong telu Masa mau telu lho. iki? Iya. Oh, alah. Di Safik. Bung bayar lho, Pik. Nggih, Ayo, semoga Bang, ya. ya. Wonten kasunyatan riyin nggih mangke kalajengaken katresnan sejati, Nggih. mangke jambu alas. Ngaten, Ngoten urutane tunggu nggih. nggih, yuk. Ji kasunyatane saya. Spesial Bos Prio. Bos Prio sama nika lagu nggih. Semoga. Nia Anjani.
nyatane bestiku Mas Andre. Mas Andre, tak Mas Andre mana? Mas Andre kok mendelik sih lagumu lho Mas. Kok mendelik Sabar dah ya Mas. ini ya? Kayak apa? Ndi to? Lagune kasunyatan pokok Mas Andre ya. Semoga lekas sembuh. Lekas sembuh. Ya betul, lekas sembuh dari kasunyatan iki. ngono. Iya. Insyaallah besok lagune Bukit Berbunga. Ya Mas. Oke, ya. Inggih kalajengaken wonten Mas katresnan sejati pun selak Jambu Alas nggih. Bae niki rasane rewel. iki bae. Injek Mas rewel iki. Inggih bae Jambu Alas ajeng nyanyi piyambak. Kae bae tanggomu Mas. Oh, tanggane Mas Apik iki lho iki. Inggih. Halo pripun? Waduh katresnan sejati ndak mau. Oke, baik karena katresnan sejati sama Jambu Alas berseteru monggo yuk iki piye monggo katresnan sejati riyen amargi pamundutan rumiyin wonten katresnan sejati Sabar nggih Mbak, bakdo Bos. niki Mbak. Oke baik Ayo katresnan sejati sejati. Nggih, istimenya Angelika Istimenya suwe. ingkang ngersaki Kusuma Wijaya katresnan sejati ki mawon ji. Bos Krio dengan semuanya mantingan ya katresnan sejati.
tuku kerang. Tuku kerang. Bisa, makaten sampun nyanipun Pak Harsono katresnan sejati. Jambu alas Mbak Kakong, jambune Mbah. Ngene kabeh rewel. Jangan ya Mbah ya, ajeng nyanyi piyambak jambu alasipun. Oh, pasrah mawon Mbah niki bakule jambu gak sepete-sepete Mbah. Temenan. Walah. Nak dodol atik nganggo ngene kan. Jambu jambu. Oh, iso goyang raba-raba. Lah padakne. Iza monggo. Yuk sinaring nok cayu napa? Niken raba jambu alas.
ngenteni rondone selingan manis seseme terus selingan ramah kebuyune terus salah kasih sayang penare hatiku sesuk ngenteni rondone Mekaten sampean Bagong, Bagong. Bagong. Nggih. Dalem inji. Ayo monggo. Monggo napa? Lanjut niki. Lanjutin napa? Oh, sabar. Sabar. Irama DJ ngapunten niki. Mas. Masih banyak pamundutane Inji. nggih. Ngapunten Mas Ngapunten. boten ateges nolak nggih. Niki wekdalipun sampun dalu. Sampun dalu nggih. Nggih, pun Niki jangkep tinggal 4 buah lagu. leres. Ya semoga niki wonten sabar diji. Nggih, ya, Pamundutan semoga. saking kawula muda mantingan leres. Betul. Ayo Kanan Mas langgung Ayu, semuanya. Yamaha Mia. Sabar Adek. Saben dino rasa ora karo
Production Agung Murid Channel.